إليه أستغفر الله. صلِّ على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا ريب إلا دعوة وليس بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأزواجه وأبواره وأشباهه صلى الله عليه وسلم جمال القرآن والحديث والفقه والتشوفي ونشان شمد القدر الجيلاني وبيس نسادي لي رضا وحسن جميع الله ولي الله في الأرض من المشرق إلى المغرب رضا عن ونسان جميع سنادة العلماء رضا عن ونسان جميع قدر جميع قدر القربين ونسان سيدنا جبريل يدينا من قبل قائل سيدنا يسوع سيدنا عزر الحمل دول غرس سيدنا غرس سيدنا غرس سيدنا ربان الله سواد عليه سواد وجمع جمعين نشر نبي الله خير دين السلام شمس جمعة الجبرة شجع بعير رضا عن ونسان جميع الله ولي الله في أدمكم سيدنا ربنا رضا عنهم ثم إلى أرواح جميع النيل من دون سنة من أمد محمد إن شاء الله صلى الله عليه وسلم ودو إلى أرواح جميع أستاذنا ونسنة المقبرة شعيب الكرمة والفاضل المرضى يجي مسجد حمد وسن وسن باقي يجي مهن يدي مد المجد وسن أبو حزن سيد خاندي جان وسن باقي حمد عبد الحق دلهار وسن باقي دلهار عبد الرحمن بروف رضا عن ونسان وذو إلى رحيم من جهد القبور من حضر في هذا المجلس من جهد الأمهم وأب مقربيهم من جهد الأمهم وأب مقرباهم الله مغفر الله ومرحبهم وآفهم وعهم الله مجهد القبور ومراد دارا للجنة ولا تجعل القبور حفرة نفر نيرا اللهم نور القبور واسم دخلهم لرضا إلى تعالى وليشفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقضي حج دينا من حيث الدنيا والآخرة الفاتحة لدفع البلاء في هذه الزمن وفي هذا المكان يا الله ونشان شجب على الجنجي رضا عنه شلم الفاضحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي والمسلمين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل عليه. أهلا وسهلا بالنبي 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 خير الأدب العربي خير الأدب العربي أهلا وسهلا بالنبي أهلا وسهلا بالنبي I'm
Let's go.
Nabi ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, ya Kajah, wahada matlabi ya Nabi. Anta murtajah ya Umadihab, isfa'lana ya, ya khair. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Itki
Yeah.
Al-jannatu wa na'imuha sa'adun lima yusalli wa yusalli wa yubalik alim. Allahumma salli wa sallim wa barik alim. Bismillahirrahmanirrahim. Syukril jamilil madaya sallallahu ala nuril mansubit taqadumil awwaliyya Allah taqinil fil quranil kalimatil walajiba sallallahu ala بالشريف قد على المسامم بحولها صلى الله عليه واستعين بحول الله تعالى وقوته القوية Allah.
Oh,
Terima kasih.
Oh,
ومحيا كالشمس منك مضيء أسفر عنه لدى الغراء ليلة الذي الذي كان لدني سرر بيوم وزدها وتسقم بأبض الأم محرق المريم الغضراء الله وذلك كان من في ضال الكفر وباد عليهم وباء صلى الله عليه وذلك بشرى الأواد في أوقد ولد المشتوى قل هلا الله وقد استحسن القيام عند ذكر مولد الشريف أيما ذكرة ورفية الله وقف لمن كان تعظم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم بارك وعلى آله قدر الله مقبر الكريم بعرض شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك وعلى تقبل منا ومنكم تقبل يا كريم الحمد لله رب العالمين وتنبر روح حاضرين حاضرات رحم الله pengawasan dan rangka pengetahuan yusan dalam jenjang kita kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu salam menggah mengatakan sarangan wasan maulid al berjanji menggumgit saya itu barokah barokah wasan solawat saya itu tetesakan sebabiah Allah tasna bareng istijabah bareng ridho menggah menobo sedaya hajat ibun kita menyan sami Allahumma amilan mungkin saya itu barokah wasan solawat mungkin saya itu tetesakan sebabiah kita menjan sami dan sapi kanto syafaat ibun junjungan kita kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam wewet dunia untuk bagi akhirat ibun Allahumma amin. Dibatung para rawuh menggah-menggah tenangan Allah dari akan wawasan maulid Allah berjanji saya itu mobilih wantan kirang langkung ibun Allah nyunakan kemang sami wallahu mafi ila qudarik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Kunjuk dumateng ngersanipun sagunging para pepundhen, para pinisepuh, sesepuh ingkang tansah anggung mastuti dumateng pepayan ingkang tamen ingkang pantes pinundi. Kunjuk dumateng ngersanipun para alim, para ulama ingkang rinten dalu tansah semanding kitab suci wahyuning ilahi pinangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Kunjuk dumateng ngersanipun para pangemban, pangembating projo miwah satriyaning nagari pinangka pantam pantuming para kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan. Kunjuk dumateng ngersanipun almukarom Romo Kiai Abdul Karim pengasuh pondok pesantren Al Falah Mutadin saking Sragen ingkang satuhu kalau tengge-tengge dawuh soho fatwa-fatwanipun ingkang kalau hormati. Kunjuk dumateng ngersanipun almukarom Habib Muhammad Zain Rifqi bin Ahmad Al-Jailani pengasuh pondok pesantren Ledok Karang Nongko Klaten ingkang kawula hormati. Dumateng ngersanipun Muspika Kecamatan Kemalang ingkang satuhu kawula hormati. Dumateng ngersanipun Bapak-bapak Umarok pejabat pemerintahan Desa Ndompol ingkang satuhu kawula hormati. Lan ugi kunjuk dumateng ngersanipun hadirin wahladirot rohim wakumullah fa insya Allah ingkang dipun muliakan Allah SWT
ingkang kepareng rawuh wonten ing medal dalu menika ingkang kawula hormati ugi. Saderengipun kula nyuwun pangapunten dene kawula Jumantoko gempil kamardikan sing antika sami nunjih awratipun mundi dawuh saking panitia penyelenggara pengawasan pengetan wiyosipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kaadanan saking MBCNU Kemalang PAC Rijalul Aksor Kemalang PAC Ibnu IPPNU Kemalang Soho NU Ranting Dompol kinan matur wonten ngerso benan sedaya ngaturaken menggah urut rencaning adicara ingkang badhe lumampah wonten ing pengaosan dalu punika. Anamung saderengipun kula ngaturaken menggah urut rencaning adicara langkung rumiyin monggo kita tansah ngunjakkan raos puja puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala awit pinten-pinten kenikmatan karahmatan taufik hidayah sarta inayahipun ingkang tansah rumentah dumateng kula dalem sanjengan tiga sami saengga wonten ing wedal dalu punika saged angkerawi pengaosan pengetan wiyosipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi badan ingkang sehat mboten manggih alangan setunggal punapa. Pramila semoga kita suri kanthi waosan tahmid sesarengan kalau dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Salam selawat mugi katetepna dumateng Nabi panut kita Baginda Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi sekareng salam selawat ingkang kita aturaken estu-estu kula lan benen sedaya kaaken dados sematipun lan ing binjangipun tansah kepareng nampi syafaatipun Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin wa hadirat rahimakumullah wa insyaallah ingkang dipunmulyakaken Allah taala ingkang kulhormati. Sampun dungga wahyaning wangsa kala kala aturaken menggah urut rencaning adicara ingkang badhe lumampah wonten ing wedal dalu menika. Adicara ingkang semindah adicara pembikaan adicara ingkang angka kaping kalih nunji. Lagu Indonesia Raya kalajengaken Mars Royal Waton. Apa Mas? Oh Mars nggih. Saking Ibu Boniem. Adicara ingkang angka 3 waosan dikir tahlil ing mangke nyuwun gungan penipun Bapak Muhammad Mahmudi. Adicara ingkang nomor sekawan nenji sambutan. Sambutan ingkang angka sepindah saking Bapak Kepala Desa Desa Dompol nenjih Bapak Kuntadi Sarjana Pertanian. Sambutan ingkang angka kaping kalih nenjih saking Ketua MBCNU Kemalang saking menipun Bapak Haji Sahri. Adicara ingkang angka gangsal nenjih pengawasan intri saking Bapak Kiai Abdul Karim pengasuh Pondok Pesantren Al-Falah Mutadin saking Sragen. Adicara ingkang angka 6 menika. Pengaosan ugi maulidan saking benanipun Habib Muhammad Zain Rizki bin Ahmad Jailani pengasuh Pondok Pesantren Ledok Karang Nongko Klaten saha doa panutupipun. Hadirin wa hadirat rahimakumullah wa insyaallah ingkang dipunmulyakaken Allah taala ingkang hormati. Wabilih makaten urut rencaning adicara ingkang badhe lumampah wonten ing pengaosan dalu menika. Pramila semangga kangge amurwani pengaosan dalu menika kita bikak sarengan kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi pengaosan dalu menika kawit purwa madya hingga wusana tansih tansah manggih kawasan mboten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum sepunan iji adisoro menyanyikan lagu Indonesia Raya pramila dumateng ngersanipun Ibu Boniem wedal kawula semangga agen. Hadirin wa hadirat kasuwun jumeneng.
Monggo Ibu Boniyum. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi Pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku, semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang kucinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, negeriku yang kucinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Kita lanjutkan dengan Mas Yalawato. Ya lal waton, ya lal waton, hubul waton minarima. Kita hebat satu.
Hadirin wa hadirut, kasuwun lenggah malih. Saking panitia ngaturaken agenging panuwun. Adicara ingkang sanesipun inggih wasan dzikir tahlil pramila kunjuk dumateng ngersanipun Bapak Muhammad Mahmudi wedal saha sasana pangandikan kalau aturaken sawetahipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila an Nabi Mustofa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siraat al-lazhin an-nam da'lihim Qairil ma'udun bi'alihim wal-abdalin Rambin bin limrlin daya amin Thummil antar dikwani minal anbiya'i wal-munsalin Wal-yawin syadhan salin wa-sabati wa-tabingin Wal-amal amai al-amil mansinah mulisin Wa-tahmi malikatikan mukrabin Husan jaitin sayhi abadil qadil jalani Radiyallahu an ala fatiha A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbim billahi amin. Ruki laul kubur minal muslim silmat minal mu'minin al masyini gilal dia manggari ambari ambari yang senila bahana wa amin wa jadna wa tajadina amasan yukal masya wa sakina jadna jadna tumma ila husun ya imbah asim asyari tumma ila husun ya imbah syuti hamid tumma ila husun Kiai Muhammad Abid Hashimi Rantuan Istiyah Kubur Al-Fatihah A'udhu Billahi Nasyaitanir Rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Malik Yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Undina siratul mustaqim Siratul ladzina an'amta 'alaihim Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbim bin dilin daya amin Allahu Akbar La ilaha illallah Wallahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahu samad Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allahu akbar La ilaha illallah wallahu akbar Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasad Allahu akbar La ilaha illallah wallahu akbar Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas Allahu Akbar La ilaha illallah, Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbim bin dilin daya amin
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله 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 العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد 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 اللهم هم صل وسلم على سيدنا محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 بسم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين wonten ngarsanipun Romden sepuh jamaah muslimin wal muslimat mbebeleh mekaten namun saestu kan di pantung kawasan dalil seistu Allah Ta'ala tansah ngrindani sedaya ingkang dipun sanang rahmaten mugi dipun paringi mafirah purungan ngamten kalpatanipun Allahumma amin ya rabbal alamin mbok bilih sing kula dikasanten menggah donga ipun dalil mangke kula sunaken kalian Ndoro Habib saking kula ngirang kalpatan nyuwun pamuten bilih taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun paripurna menggah waosan dikir tahlil ingkang kaimawan penipun Bapak Muhammad Mahmudi. Adi sore ingkang flashing pun tanin sambutan
sambutan ingkang kosmidah saking Bapak Kepala Desa Desa Dompol Pramilo Wedal Sasono Pangadikan kalau aturaken menipun Bapak Guntadi Sasono kalau aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Wonten ngasanipun Habib Rifki saking pengasuh Pondok Pesantren Ledok Karang Nongko ingkang sanget kawula takdimi Romo Kiai Abdul Karim saking Sragen ugi ingkang kula takdimi para alim ulama gang kebareng rawuh ingkang sangat kula takdimi ketua dan pengurus MWC NU Kecamatan Kemalang ingkang kula hormati ketua pengurus PAC Rojilul Ra Rijalul Ansor PAC Rijalul Ansor Kecamatan Kemalang PAC IPNU Kemalang yang kula banggaaken PAC IPPNU niki pengurusnya mbuh rawuh mboten nggih. Sementing daftare aneng. Ingkang kula hormati. Ingkang kula banggaaken, iki sing tak bangga-banggake tenan. Ketua ranting Nahdlatul Ulama Desa Dompol. Dan seluruh pengurus anggotanipun. Ugi Bapak Babinsa, Babin Kantipnas yang hadir menemani kita semuanya, Pak Perangkat Desa dan seluruh jamaah hadirin ingkang sangat sangat kula hormati. Syukur alhamdulillahirabbil alamin. Dalu punika beda kalih biasanipun. Pengajianipun dipun kemas kanthi napa nggih suasanane pengajian rutin keliling sekecamatan Kemalang nggih menika saking organisasi Nahdlatul Ulama tingkat kecamatan tekan ranting ingkang kelesan dalu punika mapan wonten ranting Dompol. Matur sanget dateng Pak Lasdi ingkang sampun dalemipun kangge ajang pengausan pertemuan silaturahmi seluruh pengurus ranting maupun NWC Nahdlatul Ulama di Kecamatan Kemalang yang mriki. Khususipun warga kula yang Dompol mriki jamaah ingkang kepareng rawuh mesinipun kanthi pengawasan dalu puniki insya Allah menika saged kangge kejobong keraket keseduluran sing penting mesine ngerti ndalemi mangerteni
babagan organisasi keagamaan wae dhewe sing diarani Nahdlatul Ulama. Mula nek niki wau yen digatekke kan akeh sing ora tek paham gitu. Mbak Ban Binca ya takok aku. Sampean nggih saged, saged no aku. Saged. Saged pun ngene. Kalau kita mendengarkan Mars Yalawaton itu kan isinya jelas prabido karo Pak Tentara niki. Niku rasa kebanggaan fanatik tentang pembelaan terhadap Negara Kesatuan Republik Indonesia. Semangat ngono lho. Gimana ra kelairan yang syair sapa sing teko mengancammu akan binasa di bawah durimu. Siapa yang datang mengancammu? Niku mbok pilih iso di sosiale saiki ten saben jamaah masjid niku lho. Ya, nek masalah NU kabeh wis NU ning urung pati paham masalah detil NU kaya apa karena NU ne ndombel niku sing akeh ya mung lahir kuwi Islam kuwi ya tahlil ya 23 rekangat ngono kuwi. Ternyata kuwi jenenge NU kan ngoten nggih. Nah, ning kan mendalami tentang NU niku kurang mulo niki pertemuan ranting gitu iso diombyonge karo MWC mungkin dadi minimal dalubene kok mudeng wah. Jebule ana marse barang kok ketok ya campleng ya njah kaya Pak Agus nggon TikTok kae lho. Apa kayak Pak Agus yang ngene-ngene kae lho. Wah. Itu semangat NU untuk tentang kebanggaan pembelaan terhadap negara Indonesia kan ngoten. Lah selajengipun kula mewakili saking panitia rantik NU niku wau kula dianu kali Mas Panto. Sambutane Pak Lurah tok mawon iya selak kewengen. Jadi mengucapkan selamat datang sugeng rawuh wonten ing ranting Dompol mriki menika mapan wonten ing Dukuh Natri RT 18 RW 7 Desa Dompol pas tendalme Pak Lasti. Matur nuwun Pak Lasti ingkang sampun kula nggaraken papanipun. Dikerepi ngene iki tambah resik lho Pak Lasti. Aku nek liwat ning kulon omah wis pangling. Alhamdulillah. Saking ranting NU Dompol juga nyuwun ngapunten, mbok menawi anggenipun nampi panjenengan nggih le nyuguh kurang gedhe. Gitu. Le lenggah, le mapan kurang enak wong panjenengan niki adem-adem gitu. Nah, mbok pilih mangke saged dipun suwunaken doa saking Habib Rifki maupun Kiai Abdul Karim nggih. Men lek udan. Leres Bu. Alah Pak Lurah yang ngangsu. Wis ngenes tenan. Ketoke ndhe pamling macet ya. Tapi alhamdulillah sedulurku Nadri kene ora eneng sing ngomong macet. Alhamdulillah. Mangke disuwunke doanipun Habib Riki Ki Abdul Karim supaya lek cepet udan. Allah nurunke udan. Apa iso? Iso. Iso. Apa-apa iso nek Allah menghendaki apapun terjadi. Kun fayakun. Selajengipun saking ranting Dompol ugi nyuwun matur sanget sedaya ingkang nyengguyung wontenipun pengaosan selapan sepindah ranting NU se kecamatan Kemalang ingkang sampun berjalan sawat bawes wekdal mbok bilih pambiyantu panjenengan saged berjalanipun pengaosan rutin menika. Pak Lurah ndorong supaya kegiatan NU rantinge ya iso ana kegiatan dhewe.
Wong ini iki ya iso to. Nah, ketuane ranting nek mboten klentu Mas Ratman. Nggih, ranting dompel sinten nggih? Ah, Mas Suratman. Jadi bisa dikonsolidasikan men kabeh iso mares ya lawaton. Wah, apik lho kuwi. Coba nek 17an nggo lomba. Apik, apik ora yu? Apik kowe mau ora enjoh ning ngene-ngene terus. Ora apa-apa, lalu kuwi semangat kok. Tapi lahir memang lahir wis NU karena lahir ya wis adzan pindho 23 tahlil wis kuwi. Jebule kuwi NU nek ngerti ku ya Islam kuwi ngono kuwi mbiyen. Ya retine ngono kuwi. Ya. Makaten saking kawula mewakili saking panitia ranting NU Dompol iki sedaya warga caestu mugi samangih pengawasan dalu punika saged nambah keilmuan benan sami ugi saged ningkataken keorganisasian Nahdlatul Ulama menjelang sedaya istilahnya melek karo NU. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Sambun paripurna menggah sambutan saking Bapak Kepala Desa Desa Dompol menipun Bapak Guntadi Sarjana Pertanian. Saking panitia ngaturaken agenging panuwun dumateng menipun Bapak Guntadi. Sambutan ingkang angka kaping kalih saking Ketua MBCNU Kemalang pramila kunjuk dumateng senipun Bapak Haji Sahri Pedal saho sasono pangantikan kau laturaken. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Hadirin muhtaramin wonten sanipun para alim ulama linangkung pendhiranipun Rama Kiai Abdul Karim wingking saking Sragen ingkang satuhu kita takzimi lan kita dereki mbah fatwa-fatwanipun wonten sanipun Al Habib Muhammad Zain Rifqi Al Zailani ingkang satuhu kita takzimi ugi lan ingkang kita dereki fatwa-fatwanipun sumrah mbah wonten sanipun para pinisepuh sesepuh ingkang satuhu kawula mulyakaken. Dumateng sanipun Bapak Kepala Desa Dompol saha jajaran perangkatipun ingkang satuhu kawula hormati panjenenganipun Bapak Babinsa Kamtibmas lan jajaranipun ingkang kawula hormati dumateng
jajaran pengurus MWCN Dukuh Malang, ingkang kula hormati ugi jajaran kepengurusan Rijalul Ansor anak cabang Kemalang, Muslimat Fatayat Sedoyo Banom-Banom di bawah naungan Nahdlatul Ulama Kecamatan Kemalang, ingkang kula hormati dumateng para Bapak Ibu sedoyo hadirin-hadirat rahimakumullah. Langguruyen menika sami sarengan boten kendhat kita tansah ngunjukaken syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat nikmat ingkang tanampa pindhan saengga ing dalu menika kita saged manunggal makempal wonten ing papan menika kanthi pinaringan sehat walafiat boten kurang setunggal pun apa. Selawat lan salam mugi katetepan dumateng panutan kita uswatun hasanah kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para Bapak Ibu sedaya hormati wonten ing dalu menika dalu ingkang saya sangat kathah papan panggenan dalu menika sami maulid wonten ing longgong niku nggih wonten maulid wonten nggih kula dhewe nggih enten kathah sangat maulid mergo napa dalu menika nggih salebetipun wulan Rabiul Awal utawi wulan mulut wiyosan dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi menika dipun lairaken wonten ing Mekah. Dumugi sak menika sampun kirang langkung 1500 tahun, kurang luwih tepate kula mboten ngitung. Kurang luwih niku isa kurang isa punjul. Tapi kurang lebih sekitar 1500 tahun. Tentu wekdal ingkang lami sangat. Soho jarak wonten ing Mekkah kalih Indonesia menika ngendik pesawat sekitar 10 jam. Nggih adoh, adoh banget. Ananging menapa dumugi sak menika ajaranipun Kanjeng Nabi saged ngrembaka kita lampahi sedaya sinaosa jauh tebih saking negara asalipun. Sedaya kula wau awit saking menapa nggih barokahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kanthi menika kita nggih berhak nampi syafaatipun bijing wonten ing yaumul kiamah. Sampe syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jer kita sedaya kersa nderek ingkang dados tindak lampahipun sunah-sunahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan nderek sinten? Kanjeng Nabi pun 1500 tahun. Nah, Kanjeng Nabi niku nggadahi waris al ulama warasatul anbiya. Terus para ulama, para kiai menika warisipun Kanjeng Nabi babakan napa? Ilmu. Lah kanthi menika kanthi maulid menika monggo kita sami kenceng-kenceng anggen kita gegondilan kalian para ulama. Ulama menawa ulama ingkang nggadahi sanad keilmuanipun ngantos dumugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi ora mung sedengah ulama, tapi sing nggadahi sanad keilmuanipun dumugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah samenika kathah sanget ulama utawi kiai karbitan. Karbitan niku disengkake agi mualaf rong sasi wis dakwah rene ngafir-ngafir ke
ulama-ulama sing wis tersohor ngabur-ngabur karo liyane. Niku mungkin salah alamat le ngaji. Lah kene menika monggo kita nderek cerak kalih ulama ateges niku nderek pituture ulama, nderek ilmune ulama. Mboten kok cerak secara jarak niku mboten, tapi cerak secara batiniah ngilmunipun para ulama kita dereki fatwa-fatwanipun para ulama. Menika sampun kita ugi sampun nderek menapa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi kita menika nderek kalih ulama pitutur-pituturipun para kiai para ulama. Menawi awake dhewe niki mboten kersa nderek pitutur ulama, mboten kersa nderek ulama adoh kalih ulama, monggo bakal nampa bebendu tigang perkawis. Kanjeng Nabi pun ngendika sok bakal teka suwijine jaman sing umatku okeh-okehe padha ora marut karo ulama, padha aduh karo ulama. Monggo ya wis ngoten niku bakal nampa bebendu telung perkara. Siji napa siji? Gusti Allah bakal ngilangi kaberkahane nyambut gawe. Gusti Allah bakal ngilangi keberkahane rezeki. Berkah niku napa? Berkah niku ziyadatul khair. Nambahi kebajikan, nambahi kebagusanipun rezeki. Jadi pokoknya banget wong sing sugih nggih rumoso mlarat mawon, pokoknya banget kurang berkah rezekine. Rezeki sing berkah niku walaupun sithik tapi isah nyukupi. Rezeki sing berkah niku bisa mendorong jiwa kita lan awak kita niku dateng mergi kesainan, dateng tumuju dateng ngibadah. Rezekine akeh tambah ngibadahi sedekah jariah lan sak pitratipun santunan anak yatim. Rezeki ini kathah barokah, anaknya mondok karena ngeragati sekolah anak. Niku sing barokah. Nah, kandhe menika monggo kita nderek menapa ing dados pituture para ulama. Le golek rezeki nggih sing halal. Yen halal niku insyaallah barokah. Yen barokah niku iso mendorong jiwa kita lan awak kita sudah datang kesainan. Niku kanggo cicingka engko kalih yen awake dhewe adoh saking ulama, adoh karo kiai, moh karo pituture kiai, bakal ana bebaya melih nggih niku dipimpin pemimpin sing zalim. Dadi bakal dipimpin duwe pemimpin sing zalim. Mergo napa? Carane milih ora manut aturane agama sing diurangke dening para ulama. Carane milih ora kaya sing diulangke ulama, ora sesuai kalih syariat. Mulane milih pemimpin sing hati-hati. Ambur nganti dipilih kalih, dipimpin kalih wong sing zalim, mboten amanah. Janjine manis nek agi napa agi njaluk dukungan, tapi badhe nggih pun
ora kelingan. Iku bilahi utawi bala ingkang nomor kali. Iku mboten ben-ben iku. Ingkang angka tiga, bilahi ingkang angka tiga, yen mati diuncati saking iman. Yen mati diuncati saking iman niku nangulu bilahi ing dalik. Berarti pripun suul khotimah. Nunggu yen awak dhewe niku mboten manut mboten nderek kali fatwa-fatwanipun ulama, mboten nderek kalian piwulang-piwulangipun para ulama, akhiripun niku ada telung perkara bilahi utawi bencana. Kira-kira saat niki pun krasa dereng niki rezeki do berkah mboten sing ngrasake sampean sedaya. Nika segede ingkang saged kula aturaken nggih minangka napa istilahipun kita sedaya saged nderek pituturipun para ulama carane pun kados pundi carane ngaji ya sampeyan ora ngaji ora genah no pedhawuhe ulama pitrama hadise pun ngajenawe sing ditulis wonten ing kitab-kitab lane monggo disregepi anggenipun ngaji. Nek jaman riyen niku wong tuwa-tuwa niku ngaten. Rasa ngaji mari bodhure sekolah niku omong kosong. Enten mboten pendapat tenan utusan mboten to? Enten mboten, tapi niku omong kosong. Mulane monggo ngaji. Raketang seminggu pisan niku napa ya sesasi lah seminggu mengke kekerepen. Sampeyan nggadhe rutinan wonten ing napa nggih kiai-kiai kampung pulang-pulang ngaji niku monggo sing rutin insyaallah jan sedaya samangke dados kawulanipun Allah ingkang nami kabejan dunya akhirat. Allahumma amin. Pilih makan semantan antar kula at-tahatur kula ingkang saestu mboten merani penggalih kala tumadun pinisan putra paksami minangka penengga sing atur akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun paripurna menggah sambutan saking ketua MBCNU Kemalang nipun Bapak Haji Sahri. Acara ingkang salajengipun niki pengaosan inti saking Al Mukarrom Romo Kiai Abdul Karim pengasuh Pondok Pesantren Al Falah Mutajin saking Sragen. Pramila wedal saha sasana pangandikan sawetahipun kawula aturaken. Semoga la la bandaru ala ila biusaniyatil wata Yeah.
Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kirang kompak. Jajannya telas, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibtigha'a mardhatillah wa li syafa'ati rasulillah wa li karamati awliya'illah wa junudi ila hadrati nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwaji wa dhurriyyatihi wa li baiti wa ikhwanihi minan nabiyina wal mursalin wa li kullin wa ashabi kullin ajma'in wa tabi'ina wa tabi'in khususan khulafa'ur rasyidin wa ila hadrati sultani al-awliya shaykh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu an wa ila hadrati mashayikhina wa jami'an ajazana wa jami'ustadina khususan hadratu shaykh Mbayi Hashim Ashari Jumbang Mbayi Wahid Mbayi Abdul Rahman Wahid Mbayi Wahab Hasbullah Mbayi Bisri Sansuri wa usulihim wa furu'ihim wa libadihim wa li silsilatihim wa ila hadrati jami'i arwahi ahli qaryah qaryat Natri nggih kampung Natri nggih waman bana man fatawa awliya iya khususan para bini sepuh sesepuh cikal bakal ingkang babad dukuh Natri minal muslimin awal muslimat wal mu'minin awal mu'minat lahumul fatiha a'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina amin Bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah la hawla wa la quwata illa billah amma ba'dah Hadratal Qurama, para alim, para ulama, para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh khususipun sedaya tokoh masyarakat wonten ing dukuh Natri utaminipun Bapak Lurah panjenenganipun Bapak Kuntadi selaku kepala desa Desa Ndompol ingkang estu kula hormati panjenenganipun Simbah Kiai Haji Suntaji panjenenganipun Habib Muhammad Zain Rifki bin Ahmad Al-Jailani panjenenganipun Gus Hafid Tanwir panjenenganipun Gus Suyuti Bapak Muspika Kecamatan Kemalang ingkang tansah kula mulyakaken sedaya pengurus Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Kemalang saking suriyah maupun tanfidiyah ingkang estu kula hormati Ketua Angsor Kecamatan Kemalang panjenenganipun Mas Faisal Budi Ketua Rijalul Angsor panjenenganipun Gus Dayat ingkang estu kita hormati sedaya a'dha sedaya banom saking Ibnu IPBNU ugi sedaya sahabat-sahabat bangser ingkang estu kula banggaaken grup hadroh naminipun apa Mas Hubbun Nabi Muhibbun Nabi saking Jogja Jujuk saja ngeten Bu nggih ingkang estu kula mulyakaken sahabat
teman kula awit saking pondok panjenenganipun Mas Yai Joko Subianto. Menawi teng pondok niku mboten niku asmane. Naminipun Mas Yai Fatasyaba. Dadi nek jenengan tindak teng Lerboyo tangklet Pak Joko ngeten mboten panggih. Panggihipun Fatasyaba nggih matur suwun. Ingkang estu kula mulyakaken hadirin hadirat rahimakumullah. Sareng-sareng monggo dalu punika kita nginggahaken syukur matur suwun kita datang Allah Subhanahu wa taala atas daya kenikmatan kesehatan ingkang tasih dipun titipaken datang kula panjenengan sedaya. Nun injih arupi nikmat sehat wal afiyah. Saking menika monggo sareng-sareng kita ikroraken nikmat kula panjenengan sedaya dalu punika kanthi wasan hamdalah kalau dereaken alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawatullah wa salamu alladzi turja syafa'atuhu biqaulina Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ingkang tansah kita sedaya nyadong menggah donga dalasan syafaatipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugia kanthi sareng-sareng nderek pengaosan rutin, sareng-sareng kita mau sholawat, midhangetaken sholawat, mugia Allah Subhanahu wa taala maringi pitulungan dateng kula panjenengan sedaya kanthi wasilah Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam bikantuk syafaatipun Allahumma. Allahumma jenengan kersa entuk syafaat Kanjeng Nabi Bu? Kersa? Syaratnya gampang. Namung setunggal. Dadi ya umat Nabi Muhammad sing tenanan. Napa Bu? Iki kok menteleng kabeh iki? Kita ora patek percaya karo sing ngomong iki ta. Wau diundang muni Rama kiai jebule sing teko cah cilik. Tiwasa dinteni kat mau. Sing teko cah bayi. Dadi ya umat Nabi Muhammad sing tenanan. Napa enten umat Nabi Muhammad sing ra tenanan? Enten apa mboten, Bu? Sinten? Wonge teko. Umat Nabi Muhammad sing boten tenanan niku nggih wonten. Nun injih umat-umatan. Sinten, Bu? Umat-um kadang mangkat, kadang oh, kadang sholat. Wonge teko. Oh, teko kabeh piye kene? Medeni wong. Muga-muga kanthi kita nderek remen mahabbah dhateng Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nderek remen dhateng keluarga-keluarganipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi nderek remen kempal-kempal kumpul. Nderek ngaji, nderek mau sholawat. Muga-muga Allah Subhanahu wa taala estu-estu kenal dateng kula panjenengan sedaya Kanjeng Nabi, kenal dateng kula panjenengan sedaya. Allahumma. Allahumma. Para rawuh ingkang tansah kula mulyakaken. Nyun pangapunten bilih dalu punika dalem namung sak derma nderek dawuh saking rencang kawula panjenenganipun Mas Yai Fatasyaba utawi Mas Joko Subianto. Sak perlu dalem matur wonten ngarsa panjenengan sedaya nggih namung damel jejangkep acara dalu punika. Ingkang bakan dalu punika jenengan ngrantos rawuhipun Habib Muhammad
Zendifki, gitu bu. Semoga-moga sekedap malih rawuh, beliau rawuh, mangke kulo mandap. Moga-moga jam 10 sampun rawuh. Allahumma, Allahumma. Tasih do kiyaton iki? Isih. Do kesel apapun ngantuk, dereng to? Dereng. Niki kulo tak matur. Wonten ngerso panjenengan sedaya. Matur yo teko sak kepenake kula omong. Matur teng ngersane panjenengan sedaya. Ngeten Bu nggih. Jenengan le midhangetaken yo teko sak kepenakmu. Arep karo selonjor, arep karo turu oleh. Matur napa mboten? Dang to turu. Semoga-moga senajan to kesel-kesel ngantuk-ngantuk jenengan siang nyambet damel dalu direwangi kesel tetep ngaji nderekaken ranting NU. Muga-muga rawuh jenengan sak kunduripun saking papan majelis punika kundur kanthi ngasta barokah. Allahumma amin. Muga-muga sing duwe utang akeh ndang lunas. Muga-muga sing dereng gadah judu kundur, muga-muga ndang ketemu judune nang arep lawang. Allahumma. Para rawuh bapak ibu ingkang tansah kula mulyakaken. Sekedhik dalem matur kemutan dawuhipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi nerasaken dawuh dawuhipun saking malaikat Jibril. Malaikat Jibril. Jenengan nate panggih, Bu. Nek kali malaikat Israel. Semoga-moga sok suwe kono ngoten. Aja kesusu ketemu. Allahumma. Malaikat Jibril nate dawuh ngendika matur dhateng Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, ish masyita fa innaka mayyitun." Siro uripo sak karepmu neng ngertio siro bakale ma mati. Wa ahbib man ahbabta fa innaka mafariku. Senengo nonggon perkoro, senengo nonggon keluarga, nonggon garwo, seneng nonggon bolo, nonggon konco, sak kemeng mule seneng. Neng ngerti yo, kulon jenan sedaya bakal pisah. Wa'mal masyikta fa'innaka madziyun bih. Kulon jenan sedaya kon berbuat sak karepe. Ananging kulon jenan sedaya ngerti yo, perbuatan kula panjenengan sedaya entah niku sing sae utawi sing awon bakal entuk piwalese. Para rawuh bapak ibu ingkang tansah kula mulyakaken. Sareng-sareng monggo kita angen-angen tigang perkawis kula wau. Mangke nek pun telu niki njang rampung ngeten Bu nggih. Nomor setunggal. Ais masyikta fa innaka mayyitun. Uripo sakarepmu neng ngerti yo kula njenengan sedaya bakale nggih kita semua bakale mati. Ananging kula panjenengan sedaya senajan to saiki awake dhewe urip neng muga-muga kula njenengan sedaya ora mati. Kula tak tanglet Bu, Pak. Jenengan niku kepengin mati apa kepengin gak mati-mati? Eh? Iki wong sakmene mbane gak ana sewane jawab. Jenengan kepengin mati apa kepengin gak mati-mati?
kepingin gak mati mati. Kira-kira nek tak takoni nek sampean gak mati mati arep ngopo? Kranten ngeten para rawuh. Kula badhe matur ngenai resep dateng panjenengan sedaya. Senajan to awake dhewe niku sok mati neng muga-muga haliyai hakikate kula njenengan sedaya ora mati mati. Sebab kathah wong sing urip tapi hakikate wis mati. Sebab kathah tiyang ingkang sampun sedo wis mati ning hakikate isih urip. Gak mudeng kena iki. Pirang-pirang wong mati tapi hakikate isih urip. Pirang-pirang wong sing isih urip tapi hakikate wis mati. Oke. Yu, pakmu nanti to. Mbuh, Kang. Bapakku bojoku ki jane ya isih urip. Ning kaya wis darane urip kok isih ngentekke apa-apa, darane mati tapi kok ora iya ngopo? Apa? Aku nyatane wis pirang-pirang dino, wis 20 dino belas gak dikapak-kapakne karo pakku. Kaya-kaya pake wis mati. Mila kula njenengan sedaya kersane awake dhewe matilah ning kula njenengan sedaya haliyahipun isih urip, hakikate isih urip. Contoh gampilipun ngeten, kula njenengan sedaya niku gadah presiden pertama kali sinten? Bapak Insinyur Soekarno. Bapak Soekarno niku masya Allah. Bon sedo napa dereng bu? Sampun toto lahirnya wis sedo. Ananging masya Allah senajan to sampun sedo, neng kaya-kaya durung sedo, kaya-kaya durung mati. Gimana pembetan? Nyatane beliau senajan to pun sedo, neng iseh wae dibahas karo wong urip. Gimana pembetan? Iseh diomongake karo wong sing urip. Niki cara gampangan ini bu. Nek cara arak sing paling dhuwur nggih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pun sedo tata lahiripun, ananging haliyahipun kesehariannya seakan-akan beliau masih hidup. Nyatane jenengan kala wau mau sholawat menyanjung mengagungkan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbah Yai, Mbah Yai kita, Mbah Hasyim Asy'ari. Tata lahiripun sedo pun sumare, tapi haliyahnya masih tergerak tingin bumi Nusantara kula panjenengan sedaya. Lah kula panjenengan sedaya muga-muga nggih saged ngeten niku. Allahumma Allahumma. Aneh padahal pirang-pirang wong sing isih urip belas gak dibahas. Nggih napa mboten? Gak direken. Nggih. Ning pirang-pirang wong sing wis sedo cara gampangane Insinyur Soekarno niku, Bapak Presiden, wis sedo masya Allah, isih selalu digaungkan di pendidikan-pendidikan mana-mana, tasih dipun sebut. Bahkan aneh, beliau wis sedo, neng potone isih payu didol. Padahal pirang-pirang wong sing urip niki potone didol yo. Ketok yo rapate ana sing gelem nuku. Ngene mboten? Nek ora percaya sampean mawon ya teko foto gedheke terus digawa nang pasar. Kira-kira langsung payu napa mboten? Wah, mboten sawi. Banget. Ana wong sing menjep foto kaya ngono kok mentala didol. Padahal awake dhewe sing urip. Ngene napa mboten? Nggih. Mila kula matur dhateng panjenengan sedaya Pak Bu, supados kula njenengan sedaya senajan to awake dhewe urip ning ya tetep bakale mati, ning muga-muga haliyae ora mati
mati. Sebab awake dhewe nek wis urip ngeten iki gelem ora gelem kudu wani mati. Jenengan nek wedi urip ya mati ya. Wis kadung urip kados ngeten iki, ayo bareng-bareng siap-siap sing dinggo sangu mati. Gini apa badan? Wis kadung urip ra mati-mati ngeten iki, monggo ditelateni salat-salate ra yo nggo mati-mati dhewe. Allahumma Allahumma ora mati ya bingung keluargane jenengan. Iki wong ora tuwek ra matek-matek ngoten. Para rawuh ingkang tansah kula mulyakaken. Resep kula jenengan sedaya mangke mati. Ning kula jenengan sedaya haliyai isih urip. Keadaan jenengan tetap isih dikenang oleh tangga, keluarga, kiwa tengen kula panjenengan sedaya. Sarate ingkang nomor sepindah inggih punika kula jenengan sedaya berjuang. Napa Bu? Berjuang. Berjuang sak mampune kula panjenengan sedaya. Kranten kita menawi berjuang akhiripun kula panjenengan sedaya mesti nggadahi asar, mesti nggadahi labet. Sing labete kala wau nek kok berjuange tinggin kesainan, otomatis labet kesainan ingkang badhe dipun kenang keluarga, tangga tepalih, warga khususipun kiwa tengene kula panjenengan sedaya. Allahumma Allahumma berjuang. Nyun pangapunten menawi teng desa Nadri niki kok upamane dereng enten madrasah. Monggo jenengan sebagai warga Nadri, monggo kepriye carane kampung mriki mangke wonten pendidikan agami. TPA napa TPQ napa dene madrasah napa dene pondok pesantren. Nggih. Ketika jenengan mangke sedo, otomatis ketika madrasah, TPA, TPQ niku masih wonten, jenengan pikantuk aliran ganjaranipun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Akhiripun niku dipun dawuhaken wonten ing surat Yasin nika, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum. Ingsun Allah bakal nguripake wong sing mati kelawan ganjar apa sing dilakoni, apa sing diamalaken. Ora mung apa sing dilakoni, uga Allah badhe ganjar bales apa sing dadi asar utawa labetipun kula panjenengan sedaya. Allahumma Allahumma. Teng mriki umpaminipun dereng wonten majelis majelis zikir tahlil, monggo dipun wontenaken. Jenengan sebagai pemuka, jenengan sebagai tokoh, jenengan sebagai masyarakat, monggo sing urip-urip nikulah sak mangke sing bakal pikantuk tinggalan ingkang arupi majelis-majelis kala wau. Nggih. Para rawuh Bapak Ibu ingkang tansah kala mulyakaken. Kula panjenengan sedaya berjuang sak mampunipun. Pakde-pakde Nadri mriki menawi jenengan suwantene kok ya penak dirungokake, monggo berjuang ngopeni azan, ngopeni pujian. Nggih, ngaten niku. Jenengan ingkang lulusan pondok, monggo jenengan sing iso ngaji mulang dateng keluarga, dateng tangga tepalih. Teng mrikulah mangke ada asar labet-labet sing sak mangke kula jenengan sedaya bakal ngunduh. Allahumma Allahumma. Monggo jenengan sing teng mriki dereng wonten majelis istighosah utawi rotib, monggo jenengan damel. Aja kok njuk nesu, aku nek ora didadekake pimpinan aku moh. Ampun. Aku nek ora didadekake ketua moh. Ampun.
anggota, pemimpin, ketua niku padha pentinge. Ngene apa mboten? Pak lurah kali rakyat niku padha-padha pentinge. Nyun sewu magayutan kali kepala ketua ngaten niku masya Allah. Anggota butuh ketua. Gini apa mboten? Begitu juga sebaliknya, ketua butuhake anggota. Ono anggota kok gak ono ketua nih, bingung. Gini apa mboten bu? Gini apa mboten? Ono ketua neng orano anggota nih, yo tambah bingung. Gini apa mboten? Cinarani pun cara awak niku, sirah niku yo butuh si sikil. Gini apa mboten? Saiki upamane kok mung sirah tok glundung nang dhuwur meja. Glundang-glundung kaya kok semangka. Wedi napa mboten? Wedi. Ora ana ajine ajine malah dilungani. Mila antarane ketua karo anggota jamaah kalih pimpinan niku padha-padha pentinge. Allahumma Allahumma pramila monggo wontenipun kegiatan rutin kados dalu punika jenengan mumpung tasih dipun paring kesempatan sareng-sareng monggo acara pengaosan rutinan di Jalul Angsor monggo jenengan rawuh. Ketika acara niki tasih berlanjut kulon jenengan sedaya sampun sedo. Ketika awak dhewe sehat tetep mangkat nalikane kita sedo tetep kulon jenengan sedaya entuk ganjarane pahalane acara dalu punika. Allahumma Allahumma sehingga nalikane teng alam kubur niku kathah piantun sing do kaget. Kaget sebab entuk ganjaran. Ganjaran sing ganjarane wau kulon jenengan sedaya mboten nglampahi teng donya ning entuk hadiah ganjaran. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Namar kalih supaya awake dhewe niku ora mati-mati senajan to lahiri wis mati. Kita gadah putra. Putra sing saged ngaos, saged bimbing keluarga. Putra sing pinter babakan agama. Allahumma Allahumma kranten ketika kula jenengan sedaya kok mboten damel anak anak sing apik mungguhe Allah mungguhe Rasulullah kula jenengan sedaya bakal rugi wonten ing akhiratipun. Mantaroka waladahu jahilan fakana kullu dzambin hamilahu alaihi. Sapa wonge sing tinggal anak bodoh babakan agama akhiri maksiat. Masya Allah kula njenengan sedaya sebagai wong tua ya entuk kiriman dosane tingkah lakune anak sing mboten tata kalian agami. Nauzubillah min. Mila kula njenengan sedaya sebagai wong tua monggo putra putri kula panjenengan sedaya kita arahaken kita gerakaken supados anak-anak niki sak mangke saged nerusake ngibadahe wong tua, ngajine wong tua, salate wong tua, Qur'ane wong tua. Kita sedo kita entuk ganjarane anak kala wau. Allahumma sehingga pirang-pirang wong mati malaikat iki ganjaran napa malih yu iki ganjaran ganjarane haji kula dereng tau haji ora yu awakmu pancen ora haji ning iki ganjarane anakmu biyen tau haji terus iki mbadalake haji utawa haji meneh ngajekke awakmu. Alhamdulillah alhamdulillah yu iki ganjaran. Ganjaran apa malaikat? Ganjaran Quran. Kula mbiyen ra tau
maca Quran malaikat. Ya iya yu, awakmu pancen pelo blas ra tau ngaji. Iki ganjarane anakmu. Anakmu nang dunya isa urip kae gelem ngaji Quran, gelem TPA, gelem madrasah, ganjarane tekan nggon awakmu yu. Alhamdulillah, matur suwun malaikat. Remen apa mboten? Remen apa mboten? Yu, iki ganjarane salat tahajud. Alhamdulillah. Ngapunten malaikat, kula niku ora tau salat tahajud. Uripe kula, janjane nek bengi kula ya tangi neng mung pipis. Wonge teko? Wonge teko? Alhamdulillah, luwung pipis-pipis entuk ganjaran salat tahajud. Tahajude anak putu kula panjenengan sedaya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Monggo putra kula panjenengan sedaya kita giring, kita arahaken supados kula panjenengan sedaya sak mangke senajan toto lahire sedo ning haliyae tetep isih urip. Iki anake sapa to kabeh temen? Anake Parjo kae. Kae jebule mbiyen ngaji, mulih dadi wong apik-apikan karo tangga, apikan karo agama. Alhamdulillah. Para rawuh, jenengan kepingin gadah putra sing sae, Bu. Pak. Kepingin gadah anak sing apik. Kepingin jenengan arahaken kon ngaji, kejawi jenengan arahaken kon ngaos, derek majelis-majelis pengaosan, derek teng madrasah. Jenengan kunci utama sebagai wong tua. Nek ono anake tangga sing nakal, jenengan ampun alok-alok. Alok-alok ngetes Bu. Ngaru-arui neng kanti geting, kanti sengit, ampun. Kranten wonten dawuh, man hayyara akhu bidambin lam yamut hatta ya'malahu. Sapa wonge sing ngalok-alok, sapa wonge sing ngaru-arui elek kanti sengit nonggon wong liya, dhe'e ora bakal mati kejaba dhe'e wis nglakoni apa sing diucapake. Nek ora dhe'e ya anake. Nek ora dhe'e putune. Nauzubillah min zalik. Mila nek ana anake tangga nakal kaya apa, kula njenengan sedaya ora entuk gething. Ora entuk sengit. Siap, Bu? Siap napa mboten? Para rawuh kan tansah kula mulyakaken, sebab anak nakal, anak sing solih, anak sing sae niku lir kadya kados dene rezeki. Nyun sewu, rezeki niku ora ana kalane. Wong kula njenengan sedaya ketaman sehat, wong nek urung entuk rezeki sehat, awake ya dadi ora waras, lara. Nggih napa mboten? Alhamdulillah awake dhewe sehat berarti entuk rezeki sehat. Wong nek urung ketaman rezeki sugih. Mestinipun tiang kala wau ya wong dadi wong sing ora duwe. Nggih napa mboten? Wong nek urung ketaman rezeki hidayah. Nek wong wis ketaman rezeki hidayah, tiang kala wau dadi wong sing sae, dadi wong sing apik, gelem ngaji, gelem salat, gelem jamaah. Nek wong sing urung entuk rezeki hidayah, tiang kala wau dadi wong sing nakal, dadi wong sing mboten kersa ngaji. Nggih napa mboten? Nggih. Kula tak tanglet, Bu. Nalikane ana wong ketaman, durung ketaman rezeki sing rupane sehat, akhire wonge lara mawon. Kira-kira jenengan ndelok tanggane gerah lara mawon ngeten niku, jenengan niku welas melas napa sengit? Melas napa sengit? Melas napa sengit? Jenengan tanggane durung ketaman rezeki sing rupane bondo, akhire apa-apa rekoso. Jenengan mirsani tanggane sing gek ora duwe dhuwit niku,
kira-kira jenengan melas nopo sengit. Melas nopo sengit. Sakniki nek ana anake tangga durung ketaman hidayah, akhirnya dadi anak sing nakal. Anak nakal liwat ngarep omah niku masyaallah wer. Upamane ngarep omah nggen kula niku katon pelem. Yo anggere bocah liwat ngeten peleme langsung do rontok. Ilang kabeh. Ketika jenengan ketemu wong ngaten niku melas napa sengit. Piye to ki? Bu. Nalikane anake tangga liwat ngarepe jenengan, durian itu langsung do rontok. Sakadut-sakadute ilang kabeh. Jenengan tak takoni. Sengit napa melas? Iku angel kandhanane anakmu nek ngaten niku. Sebab sampean sengit, cara upamane sampean sengit nggih oleh. Ning sing disengiti aja bocahe. Aja anake niku. Sing digethingi, sing disengiti niku perbuatane. Cara jenengan tak pahamaken ibaratnya Pak, Bu, jenengan niku lho diparingi arta abang-abang. Abang-abang niku pinten? 100.000 saking pake. Dilalah duwite niku ketemplekan kena telek. Kira-kira diguak kabeh sak duwite apa teleke tok sing diguak? Heh? Ya jelas ya srit sak ngaten. Telek ya telek, duit ya. Anak nggih kados ngeten niku. Anak nakal niku aja digething anake ning sing digething perbuatane. Siap, Bu? Mila kula njenengan sedaya kersa ne putra kula njenengan seben gelem diatur wong tuwa, monggo lesan kula panjenengan sedaya kita jagi. Aja gampang ngarani elek nonggon tangga, nonggon keluarga. Tapi nek teng daerah Sragen sing biasane gampang ngomongake elek karo didis, didis niku biasane bapak-bapak. Nggih ta Pak nggih? Teng mriki nggih. Teng mriki sing sok tukang omong-omong elek ngrasani tangga karo didis, nang isor wit duren ngeten niku biasane bapak-bapak nggih mriki nggih. Mila teng Sragen iku wong akhire wong nek kakian omong kaya dene cangkem-cangkem lanang ngoten. Oh. Teng mriki insyaallah ibu-ibu mboten. Mboten. Alhamdulillah. Kula matur Bu, jenengan nek ajeng rasan-rasan tangga. Nek ajeng rasan-rasan kalih wong liya. Nek pancen kepingin nganggo banget iki cangkem wis suwe banget ra ngrasani. Nganti keriting rasane. Nek pancen kok kudu ngrasani nggih oleh. Neng sarate jenengan monggo anggenipun ngrasan-rasan tangga. Sarate setunggal aja ajak kanca. Nggih terus kok omong nang arep pengilon, pengilon sing gedhe terus ngomong-ngomong dhewe. Madon apa mboten? Sebab nek jenengan ngejak kanca, ngejak bola rasan-rasan, jenengan mati, jenengan gawe majelis jamaah rasan-rasan iki, jenengan sok entuk ganjarane dosa rupane rasan-rasan kala wau. A B C D tekan ngendi-ngendi. Mila jenengan ajeng rasan-rasan Bu, oleh neng aja ngejak. Alhamdulillah. Siap? Siap? Para rawuh ingkang tansah kula mulyakaken. Kita lajengaken ingkang nomor kalih. Inggih punika kersanipun kula panjenengan sedaya ora pisah karo sing diremeni. Wa ahbib man ahbabta fa innaka mafariku. Kula njenengan sedaya karo apa wae sing disenengi
ilingo kula njenengan sedaya bakale pisah. Sak seneng-senengmu lenggujengi sapi, lenggujengi wedhus, ning ngerti yo sampean bakal pisah. Sak apik-apik mulai bangun omah, leng ngecat omah, ning ngerti yo omahe apik kaya apa, awake bakal pisah. Kula mboten nate temen ana maleh ana wong mati kok teng kuburan mboten jendela. Dereng nate to? Dereng nate. Jenengan kali garwa, Masya Allah, bapak-bapak, ibu-ibu, jenengan bu, kali garwa remen apa mboten? Bu, kali garwa remen apa mboten? Ngerti yo, bojomu sok bakale pisah. Nek tak takoni, kira-kira sing arek mati dhisik sinten bu? Pilih jenengan dhisik napa garwa dhisik? Bu, piye to ki? Manut, manut itu dhisik sampeyan. Para rawuh ingkang tansah kula mulyakaken, sarate supados kula jenengan sedaya kalih bondo sing disenengi ben ora pisah setunggal napa sedekah. Kranten apa wae bondo sing dhewe duweki nalikane disedekahake niku pancen tata lahire petal pisah karo awake dhewe, tapi hakikate nggih nikulah bondo sing bakal barengi kula panjenengan sedaya. Allahumma Allahumma terusake napa mboten? Sing pun ngantuk, ngantukan niku beliau pun rawuh. Bondo niku Bu nggih, bondo niku wonten 3. Nomor setunggal, bondo nggih duweke jenengan. Nomor 2, bondo nggih duweke jenengan. Nomor 3, bondo sing durung karuan duweke jenengan. Bondo sing duweke jenengan pundi? Nggih niku wau bondo sing didahar jenengan, sing diagem jenengan, niku nggih jenengan. Sing didahar niku nggih jenengan. Mlebet ing padaran niku nggih jenengan. Apa meneh wis dadi barang tekan jaba, niku wis ora bakal ana wong ngrebut. Nggih napa mboten? Wong dalan ngeten maling mau njikuk niku. Nggih napa mboten? Nomor 2, bondo duweke jenengan apa? Inggih punika bondo sing disedekahaken. Disedekahaken kagem perkembangan agami wonten ing daerahipun masing-masing, wonten ing pondok, wonten ing madrasah, wonten ing masjid. Niku hakikat bondo sing mangke jenengan badhe nggadahi. Allahumma Allahumma marhaban ahlan wa sahlan. Monggo Habib Muhammad Rifqi Zain. Para rawuh Bapak Ibu ingkang tansah kula mulyakaken, kula lajengaken bondo sing bakal dadi duweke kula panjenengan sedaya ingkang nomor 2, bondo ingkang dipun sedekahaken kagem perkembangan madrasah, kagem perkembangan masjid, kagem perkembangan pondok-pondok pesantren. Disitulah kula panjenengan sedaya sak mangkih bakal ngunduh bondo sedekahan ingkang kita aturaken tinggin madrasah, pondok-pondok pesantren, majelis-majelis kados dalu punika. Allahumma Allahumma sehingga jenengan sok nang kuburan, yuk iki ganjaranmu. Ganjaran nopo malaikat? Niki ganjaran awakmu sedekah nang masjid,
pinten malaikat? 2000. Alhamdulillah. Neng buatan bentuk 2000 pun mati keltikel. Masya Allah. Jenengan kaget. Biar kalau meng 2000 saat itu kata sangat to malaikat. Ngeyung. Sebab iki berkembang biak dadi akeh. Alhamdulillah. Jenengan sambat. Nek no ngerti ya biar aja mau 2000 ya malaikat. Ngerti ya 10000. Malaikatin jawab, potonganmu yuyu, tadi anrong ewin dredek. Engkang terakhir, harta kekayaan bondo kula panjenengan sedaya, sing durung mesti duwe kula jenengan sedaya. Inggih punika bondo, sing sak niki kita simpen. Sing sak menika kita simpen. Kita sedo kok durung ditasarufaken, durung karuan so anak-anake nasarufaken kagem kula panjenengan sedaya. Pramila kula matur dhateng Bapak Ibu monggo. Bondo kathah sekedhik kula panjenengan sedaya sak mampunipun tetep kedah kita sedakohaken, kita jariyahaken sak kuwate. Ketika jenengan kuwate kok dadi manuk emprit yang ngendok manuk emprit. Nalikane jenengan kuwate kok gak dadi banyak yang ngendok banyak. Matur napa mboten? Dadi sak mampunipun sak kuwate. Aja macak kuat. Jenengan gak dadi emprit kok macak-macak ngendok banyak. Gegeden. Akhirnya merit-merit jagongan. Awakmu jahitan piro. Aku jahitannya sakmene. Kakean utang. Ampun ngantos. Dados kulon jenian sedoyo. Kersani pun buatan pisah kali. Apa sing diremeni. Monggo kita. Gampil anggenipun. Sodakoh. Allahumma. Jenengan kepingin bu. Ora pisah karo bapak. Ibu-ibu. Bapak-bapak ora kepengin pisah karo ibu-ibu, pengen apa mboten? Jenengan ben ora pisah karo garwa. Dikapakne, Bu. Supayane sampean ben ora pisah karo garwa. Mosok bojo disedakohke. Pripun Beb ning Beb? Ora ono liyane ngeten. Ya nggo basa liyane. Aja sedakoh. Mosok bojo disedakohne. Jare Pak Karim kae supayane bojone ben rapisah bojone disedakoh-sedakohne. Ampun. Bojone kula njenengan sedaya lanang wedok monggo saling mengingatkan. Saling ngelingake. Siap, Bu? Bojo urung salat, garwa digugah. Pak enggal-enggal mungu ndang sholat. Ngaten Bu nggih. Aja ngasih jenengan buka bapake kok dikai pilihan. Pak, tangi ajeng sholat napa mboten? Kira-kira wong nadri nek digugah ngaten iku pilih pundi? Pak, ajeng ngaji napa mboten? Kira-kira jawabe pripun? Wangi ya teko. Mboten jenengan lho Bib, ngoten lho. Ora wani lho. Jenengan dawuh putra nggih kedah ngoten niku Bu. Jenengan sebagai madrasah kawitan sing dadi pembimbing pertama kali tenggen anak nggih jenengan sedaya. Dari segi apa? Dari segi ucapan haliah jenengan sedaya niku sing dadi pendidikan dasar kagem putra kula panjenengan sedaya. Jenengan nek akon anak tingin barang apik aja sekali-kali anake kala wau dikei pilihan. Bu. Bu. Jenengan nek gugah putra le tangi ayo sekolah. Le tangi ayo salat. Le tangi ndang madrasah. Ngoten. Nek wong ngen kula mriku le tangi arep ngaji apa ora? Mriki nggih, mboten nggih?
mboten beda ngoten. Mila kula njenengan sedaya dadi wong sing tegas ya tegas. Tegas ya tegas. Akon ning sing tegas apa sing dikokon. Nek barang apik jangan sekali-kali khususnya anak ampun dikei pilihan. Sangu sekolah, le sekolahmu. Kanggo rong dino. Cukup ra cukup. Ngoten. Le 10.000 apa 20.000? Anake sapa? Sing nesu sinten? Wong tua sing kleru sing dinesoni anak mboten sae. Pramila kula matur dhateng panjenengan sedaya, apa wae perkara sing kita remeni supados sak mangke saged nglajengaken kula panjenengan sedaya sawanci-wanci sedo supaya ne mboten pisah. Muga-muga tekan akhirat monggo kita arahaken anak bondo selalu kita tasarufaken dengan perkawis-perkawis ingkang bermanfaat. Allahumma amin. Mekaten lan semanten pamatur kula wonten rasa panjenengan sedaya saestu pamatur kula saking awal dumugi akhir mbilih kirang meranani penggalih panjenengan sedaya kawula nyuwun agunge pangapunten. Hadana Allah wa iyyakum ajma'in ihdinash shiratal mustaqim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten menggah pengawasan inti saking Kiai Abdul Karim, pengasuh Pondok Pesantren Al-Fatah Mutazin saking Sragen. Adutur ingkang lasipun niji, maulidan saha doa panjenenganipun pramila kunjuk dumateng Al-Habib Muhammad Zain Rifqi bin Ahmad Al-Jilani pedal suhu sasono pangantikan sautaipun kalau teraken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd. Para sesepuh bini sepuh haji sepuh engkang kula hormati, para alim ulama, para kiai, wabil khusus Kiai Abdul Karim saking Sragen engkang kula hormati, Gus Mukhtar Hidayat, pengurus Rijalul Ansor lan ugi pengurus PAC Kemalang, MBJ Kemalang, saking Kapolsek dan Ramil yang saya hormati, para sesepuh sanesipun, Sohibul Bait sinten Pak Lasti, Bapak Lasti sekeluarga ingkang kula hormati ugi hadirin jamaah rahimakumullah lan niki grup hadroh napa grup ben hadroh, nopo ben hadrohan ge, hadroh ben solawatan ge. Hadirin hadirat rahimakumullah, alhamdulillah. Monggo sareng-sareng niki teng wulan Rabiul Awal, wulan kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kita gadahi mau solawat dateng Kanjeng Nabi, insyaallah berkahi turah-turah, luber-luber. Boten namung sing hadir, tapi insyaallah keluarga di rumah pun angsal keberkahan saking Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Monggo kita niati ganti wosan selawat maulid. Mugi-mugi napa mawon sing waune peteng-peteng dadi padhang. Sing seret-seret lancar nggih. Sing sumpek-sumpek ilang sumpeke. Sing mumet ilang sirai. Ilang mumete maksudnya, ilang mumete nggih. Sing utang lunas nggih. Bar lunas utang meneh, mboten napa-napa, sing penting terakhirane lunas nas nggih. Sing jomblo nggih jomblo mawon. Ketoke ditungake ora patek ora niat golek kok nggih. Mboten insyaallah angsal sing saleh-saleha. Amin Allahumma amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah bin Niyati Kiratil Maulid Simtutura Mislana wa Ahluna wa Aslafuna wa Rijaluna wa Abadna Salihun. Wallahu ajgandatan bin Niyatihim wa Amalana fi Amalihim wa Ulumina fi Ulumihim wa Ahlakina fi Ahlakihim wa Hajatana fi Hajatihim wa Nastahan diru Arwan fa Atisbarakat wa Nusallahu Sayyidina wa Ahlina Syafina Rasulillah Muhammad wa Abdullah SAW wa li abaihi wa ihwanihi minal amir musalin wa alihi wa sahabat wa ta'amina ta'abit ta'abina lambi ihsanin ila yaumidin ثم إلى رسولنا المهاجر المسوى سيدنا الباقي مقدة محمد بن علي بلوي وسيدنا سلطان العليا سيدنا شيخ عبد القادر الجيلاني وجميع سلسلة الإمام المفروه وسيدنا الإمام شبر الشان الشادلي وسيد أحمد البدوي سيدنا الرحمن البصري وسيدنا المنذر مسجاب الحبيب عبد الله مكار يدرس وشيخ بن سليم والحبيب أحمد بن محمد الحبشي ملاشي والحبيب عبد الرحمن بن محمد بن عرسي والحبيب يوسف بن عسني والحبيب عمر بن عبد الرحمن الطاس وشيخ علي بن عبد الله بارس والحبيب عبد الحداد أحمد بن زين الحبشي Bismillahirrahmanirrahim. Summa ila walidina wa walidikum hatina wa dikum wali jamil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat khususan ila sahibu simtu durar al-imam al-habib Ali bin Muhammad bin Husin al-Habshi wa amnihi al-habib Alwi wal-habib Ahmad wal-habib Anis wal-habib Ali wa usul mafru manallah yang permarhamuhum wa lidaru jahatim al-jannah wa yang fa'una bi asrar manwari ma'ulumihim wa nafakhatihim wa barakat wa karamatihim fi dini wa dunia al-akhirah wa ila khadratin Nabi Muhammadin SAW. الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرف يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه يا رب صل على محمد أكرم داع يدنو إلى الحاج يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد أهل الورى مندقا وأصدق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد أفضل من بالدقاء تحقق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واصلح وسهل ما التعواد يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توسل يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا رب بصلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي محمد يا
fasila ya rabbi khassa fil fadila ya rabbi wa fa'ni sahaba ya rabbi wa rada ani sulala Nabi wa jamil
ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه تعالى مجد وعظم شأنه خلق الخلق لحكمه وطاع لها علمه وبسط له من فائد المنة ما جرت به في أقداره القسمة فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب وما جل هذا المن الذي تكرم به المنان وما عظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإنسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعذرت بوجودها أكناف الوجود وطرزت برد العوالم بطراز التكريم اللهم صل وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه تجلى الحق في عالم قدس الواسط تجلى انقضى بانتشار فضله في القريب والشاسع صلى الله عليه فلو الحمد الذي لا تنحسر أفراده بتعداد ولا يمل تكرار بكثرة تردد حيث أبرز من علم الإمكان صورة هذا الإنسان صلى الله عليه ليتشرف بوجود ثقلا وتنتشر أسراره في الأكوان فمن سر اتصل به قلب منيب إلى من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب صلى الله عليه يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالى
جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا قد ترق في الحزن على مقام وتناهى في مجده وتعالى لهدت العيون في مجدلت بشرا كاملا يزيح الدلالا وهو من فوق علم ما قد رأته رفعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي يبرز من هدرة الامتنان ما يعجز عن وصف اللسان ويحار في تعقل معانيه الجنان صلى الله عليه انتشر منه في علم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نور فدبر قوله من إله كريم بشرتنا آيات في ذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فاجت هذه البشارة وتلقها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد رؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله علامات أنا صالح Allah
والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغ لخلقه من فرده ونفله صلى الله عليه عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ رسالة وعد الأمانة من الأمة بشرا كثيرا وكان في ظلمة الجهل للمستبشرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها بالبحر والبر اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وجمعها وأسنك تحياتي وأوسانها على هذا العبد الذي وفى بحق المبوتية وبارج فيها في كلمة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الحكمة لله وأقبل عليه غاية الإكبار صلى الله عليه صلاة يتنسل بها روح المصلي عليه به فينبشد في قلب النور سر تعلقه به وكبه وينتب بها بين آيات الله في حسبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا سهة المجد بقربه صلى الله عليه وتفيأوا دلال الشرف أصله ببوته وكبه ما أثر الأكوان بنشر ذكراه النسيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه أما بعد بلما تعلقت إرادة الله بالعلم القديم بدور أسرار التحسيس للبشر الكريم بتقديم والتكريم ونبدت القدرات الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة صلى الله عليه فانبلغت بيضة التصوير بالعالم المدرك الكبير من جمال المشهود بالعين أبلغت الكمال المدرك والحسن التام والزين وتنقل ذلك الجمال الميمون بالأسلاب الكريمة والبطن وما من سلب دمى إلا تمت عليه من الله نعمة صلى الله عليه وهو القمر التام الذي يتنقل ببروجه ليتشرف بموت الاستقرار وموت خروجه وقد أخذت الأقدار أجلية بما قدت وأظهرت من سري هذا النور ما أظهرت وخصصت به من خصصت وكان مستقره بالأسلاب الباقرة والأرحام الشريفات الظاهرة حتى مرج بالعالم الشهادة ومشرا لك البشر ونور حير الأكبر نور وبر وتعالى قديمة الراكم لهذه الحروب بأجر قم بهذا القرطاس ما ولد من وجه بذلك النور المعروف صلى الله عليه وإن كانت الأذن لا تفي بعشر من شهر أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين وإلا فأنا تعرب الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكن هزني إذا تدوين ما حدثه من سيار أشرف المخلوقين وما أكرمه الله به بمولدي من البطل الذي عم العالمين صلى الله عليه وبقيت رايته بالكونين مشروطا على مر الأيام والشهور والسنين دعيت على وقم بهذه الحضرات الكريمة ولغت تشوق إلى سماع أوصافها العظيمة ولعل الله ينفع بمتكلمة والسامي
ويدخلني في شفاعة هذا النبي الشافي ويتروحني بروك ذلك النعيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا النبي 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 شيخ عبد الله الجيلاني حبيب النبي شيخ أبي الحسن الشاذلي Allahul Kafir, Rabbunal Kafir, Qasadana
أسماكم لله من حواس الأمة أن يحضر عند ودعه أمة تعنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا سماد الممدود صلى الله عليه وسلم بتوفيق الله سيدة المريم وسيدة الآسية ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية صلى الله عليه وسلم فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره ووجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن أمود وبرز الحامد المحمود مؤلنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول Yeah.
سبيله يا الله كي به نسعد ونرشد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهدي محمد يا الله ربي بلغ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
عليه وسلم وقع على يدي فاستهل فسمعت قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربه صلى الله عليه قال ذي الشفاء فعضاء له ما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعض قصور الروم قالت ثم ألبشته وأبجعته فلم أنشب أي غاشيتني ظلمة والرعب وقشعريرة عن يميني صلى الله عليه فسمعت قائلا يقول أين ذهبت بي قال إلى المغرب وأشفر ذلك عليه ثم عاودني رعب والظلمة والقشعريرة عن يساري صلى الله عليه وسمعت قائلا يقول أين ذهبت بي قال إلى المشرق قالت فلم يزال الحديد مني نبالا حتى ابتعده الله فكنت من أول الناس إسلاما وكما ترجمت إلى السنة من عظيم المعجزات وباهر الآيات البينات بما يقضي بعظيم شرفه عند مولاه وأن عينا إلى يده في كل حين ترعى وأنه الهادي إلى الصراط المستقيم اللهم صل وسلم أسرف الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد رؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك له وعلى آله. ولقد سوف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطول الأوراق كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارهم الأخلاق صدقا صلى الله عليه وشعهم بالمؤمنين حلما ورفقا بر الرؤوف لا يقول ولا يفعل إلا معروفا صلى الله عليه الخلق سهل ولفظ المختوي على المعنى على معنى الجزل إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرحل صلى الله عليه ولو رجولة أخلاقه الهبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية ومن شرطه به تعذرت الطرق والمنازل وبعرف الذكر الريحين وتطيبات المجالس والمحافل صلى الله عليه وهو صلى الله عليه وسلم جميع الصفات الكمالية ومنفرة في الخلق وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق في البرية محمود
إلا وهو متلق على زيد الوجود صلى الله عليه أجملت بي وشفي الحبيب وشانه وله العلا في مجده ومكاني أوشف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السحاب هذه صلى الله عليه وقد انبسط القلم في تقفين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكايات ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم وحسن مني أن أمسك أعنة الأقلام في هذا المقام وقر السلام على سيد الأنام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم وعليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحيد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فلما نظم الفكر من أوصاف محمد كودا توجهت إلى الله متواصلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سيفيه مشكورا وفلي فيه محمودا وأن يكتب أعمالي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة اللهم يا من إليه تتوجه الأمال فتعود ظافرة وعلى باب عزته تخاطر الحال فتشاهى منه الفيضات الغامرة نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي أمت رسالة العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحافظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر الملك والمحصص بشرف الأفخار في كل موطن من مواطن القرب مظهر قاسم دادك في عبادك وساكي كؤوس إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين الأبد المحبوب الخالص المحصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جهاد النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقام العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جمدوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نيتنا وعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي ترائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولأهلك من الحافظين اللهم إنا لنأدمعا في رحمتك الخاصة فلا تخرمنا ودنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفئين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وازره وولاه وظاهره وعم ببركاته وشريف وجهاته أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهاد وعدم راية الدين القويم في جمع أقطار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة واكشف اللهم كربة المكروبين
واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واغفر شر المعتدين والظالمين وابسط الأدلى بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصلي وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربنا تقبل منا إنك المتوب علينا إنك التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadirin wa hadirat rahimakumullah, pa insyaallah ingkang dipun mulyakaken Allah taala ingkang hormati. Menggah mengaten pengaosan, pengetan biasanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten ing dalem dalu punika dening saking kula ingkang nderekaken lumaksitaning adicara kawit Pramadya hingga wusana kathah kirangan kering basa tun sastra mugi hadirin wa hadirat kersa bedah tabeng samudra paksama ingkang kalebaraken dumateng jasad kawula. Kinarya usada sisip saha lepating atur kawula. Pinangka patut pengatur agur kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuwun. Turi putih. Turi ditandur ditandur ing kebon aku ana cleret tiba nyemplung mbok kira mbok kira kembang apa turi putih ditandur ing kebon aku ana cleret. Love.
Come back.